Ibadah kok ana coba ya haji nih. Ya ora coba piye ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sitok. Wong kula bar tawaf jam 2:30 tawaf untuk wong ndi, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku gaduli bojone Mus. Tawaf 2:30, tawaf ifadah, tawaf rukun. Lah nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan macak ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter ujug-ujug ku melok rombonganku. Nganti aku bar saiki ku ujug-ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis gak iso bahasa Indonesia, wah matekno wong. Berarti wakeh kelangan bojo, mergo katut ngarepe ngono. Lah akhirnya tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Madzhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ihram gak nyekel bojo, bojo wedi ilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf madzhab Malik ngono madzhab. Ono madzhab kok paket khusus sih. Bangune pulsa apa. Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki mazhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok, jare mboten angsal Mbah batal. Khusus khusus. Ya dadi kiai iku ya nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para pangeran wae. Ya aja niru. Ayo rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak digandeng gak? Batal to ora? Ayo batal to. Batal to. Cara mazhab Syafi'i kan batal. Akhirnya jadi intikal mazhab. Sembo iso intikal pakete apa? Dadi tawaf tok. Engko nang Indonesia balik neh. Wis repot. Mulane wong ora usah gedeng kubu sebelah darane nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedhingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji sing luas. Kaya aku lho dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ya ora roh. Mulane sampe Gus-gus Jawa Timur anggo celek, wes musa Gus Bak repot kabeh sah. Aku sak uni-unimu ngono. Engko wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku piye ya? Misale kowe fanatik nyekel bojo batal, engko ujung-ujungnya nek pas haji tawaf, kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sampe nyekel. Gak umumnya wong Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang yo resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong itu ayu kan sing tertarik nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya meskipun kita ada ijma. Artinya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan awla mastumun nisa itu maknanya apa? Jima. Karena sekedar megang tidak apa? Batal. Dan itu diikuti Muhammadiyah sebagian firqah dalam Islam. Makanya ora usah gedhe teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal. Karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri kan hanya 7 itu. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Sebenarnya hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Berarti 7. Nah wong Jawa ngitung mok 4. Nek cara wong Arab iku 7. Berarti kan ibu ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bulik dari bapak, bulik dari ibu, ponaan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Karena aku ngomong nak jane cara Indonesia mau 4, wong Arab darane 7 mergo bulik iku bahasa Arabe nak ko bapak ammah, nak ko ibu khola. Paham ya? Ponaan nak cara Arab ana banatul akhi, anake dulur lanang, ana banatul ukhti, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponaan, berarti kan bulik mbek ponaan ono wae cara Indonesia ge. Cara Arab ammah, khola, banatul akhi. Ya, mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane. 4 tenan. Mergo Bulik ponakan. Iku entuk wong papat. Ya bulik cek من جهة الأب, cek من جهة الأم, ponakan cek من جهة الأخ, cek ukhti. Tapi cara Arab iku عمة خالة. Ana ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur wedok. Mulane dihitung loro وبنات الأخ. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponakan, bulik, bude tidak batal. Nah istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah. Berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain. Nah karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudhu. Paham gitu nggih? Itu cara berpikir. Jadi yang nggak membatalkan wudhu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram di nikah. Nah berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya dawuh Kanjeng Nabi فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi, ya orang lain. Buktinya orang lain lagi nak mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engkau bojo keduanya mati nah ya rabi meneh. Makanya nggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Yang jelas gak melok sing neraka gitu. Dan makanya cawe itu ya enak. Misalnya Rabi Ruhil mlebu neraka, Rabi Mustafa mlebu neraka, Rabi Kiai terakhir mlebu swarga ya melok Kiai Fuad. Lah apa melok sing mlebu neraka? Lah wong wedok iso oportunis sapa? Takoki pangeran, ki bojone sapa? Sing nang swarga sinten Gusti? Lha kok Fuad nggih niku mawon. Dadi wedok ya ana enake kok karek milih kok siapa. Engko nek swargane beda kelas ya milih sing dhuwur. Dadi wong wedok ya ana enake. Nah, tapi kita-kita sebagai wong alim iku nek ditakoki, Gus kalau saya haji gimana? Bojom cekeli wae, pas tawaf iku intikal madzhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madzhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus itu ya nama wong Indonesia ora. Makanya alhamdulillah kita ini apa ditunggoni wong alim-alim. Sampai intikal madzhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madzhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, أو لامستم النساء itu kan khitab pada subjek. Subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan أو لامستم النساء khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini, wahai orang-orang yang beriman jika kamu pelaku. Ya, jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising, maka wudhu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu, maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini saya bilang kamu, "Hen kowe aja ngambung cawe wedok ayu." Ketika Ruhin ngambung sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung Ruhin ku isin lho. Nah kan gak mungkin aku mending ini. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, Ruhin gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, dengan kamu polisi syariat, yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun Ruhin iso berdalih, salah mayu. Jajal kowe elek. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan أو لامستم النساء وهذا الخطاب موجه للامس, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong diambung Ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira masalah cocok ra cocok tetap jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kena apa? Wis ngene misalnya gini. Ruhin wong hiperseks, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, ayu. Kira-kira dia ngrasa ta ora? Senajan tok objek. Jawab. Lho, angen-angen kowe aja mikir ngono. Misale ya Ruhin, Mustafa lah, khusuk lah. Kowe wis kowe terus digandeng wong wedok Turki ayu. Krasa gejel ta ora? Kayak objek lah, kayak objek lah. Krasa. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i listiraqihima fil ladza. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju toh? Ngoncen uteke do mesum. Ya oke, coba wong elek kan. Misalnya terus kowe diambung wong Pakistan wayu. Krasa gak? Oh, eling selawase urip ya. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan Mbak Imam. Nah ngono wudumu ya batal pisan. Kena apa? Lah kok ya krasa kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi nah tapi tadi ya saya ulang lagi, khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita, saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Mazhab. Tapi setelah itu kembali lagi ke mazhab apa? Syafi'i. Jadi iku. Jadi matur ae mbek Pangeran, Gusti, intikal semen. Nah, Imam Syafi'i jek urip ya pamit, "Mbah, sepunten ya, Mbah, niki darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan mazhab napa? Jenengan." Karena memang nggak mungkin, nggak tersentuh. Wes sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wong wedok iku luwih nyaman awor kiai. Lho, kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa yo gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya Allah. Uji nyali tenan, sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" "Gus, kula nek urusan ibadah seneng ambek kiai." Waduh. Wah, mateni wong tenan. Mane dadi kiai ya abot, Mus. Mulane rasah dadi kiai gede. Kowe iku penggemare kadang wong ayu bareng, repot. Kiai cilik kan penggemare rapati ayu biasa. Coba gede. Tapi nek levele ya piye meneh, levele wayahe. Serepot. Pangeran kersane. Wis ben ngono. Kabeh kersane Pangeran. Saya ulang lagi ya. Kena pengen dadi wali syarat apa? Nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap, bukan. Karena Allah yang Al-Hadi. Sing hebat berarti Allah, bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak, fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nah, jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah akeh, kaji lo antri. Del kaji 36 juta. Indonesia ku antri-antri puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lho ndak antri. Udah lagi wong udo. Ke Ka'bah lho watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lho, wong Bali ora akeh wong udo. Wong moro Bali antri to ora? Ora, setiap saat iso ning Bali. Ape roh Ka'bah kotak antri. Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dhuwur Ka'bah. Berarti Indonesia antusias ning ibadah mbek wisata dhuwur ndi? Keren kan wong Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, cek menarik. Wes ngono ora watu kotak iku paham ra paham yo nangis. Lho, aku ketemu awam wong Gunung Kidul budi wae wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan bojol kula kaji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki, Fat. Ini kisah nyata. Ba Ka'bah, mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki. Rumangsaku wiridan. Dari bah Ka'bah dan mulai cilik aku sholat itu madhep kowe lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo dan. Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami. Mulane aku iku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya. Jadi, Bah Ka'bah jadi mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu, kok baru ketemu ini. Jadi itu kuabru. Nah, kene sing bingung sebagai wong alim, Ka'bah iku ملطخ بالطيب, Ka'bah iku dikloyoi minyak. Lagi bayar dam ora dul dong ini malah. Kowe sing kenaan kangen, kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulane dadi kiai abot. Nah, aku sih beberapa Gusti khusus niki, pokoknya bebas dong, Gusti. Lah, nak tak wajib bayar dam mesti kecewa kan? Mau kecewa yakin. Nyekel Ka'bah ora oleh, iki ajaran apa, malah repot ya. Semeneng ae. Pokoknya ngene iki, Fat, athok ngrayu Pangeran, yakin timbang ngrayu manusa athok ngrayu Pangeran. Kula donga, ya Allah, maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini ya Allah, untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas. Di kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun, ngene lho, athok ngrayu Pangeran, timbang ngrayu manusa iku athok ngrayu Pangeran. Ketoke aku ketemu Pangeran luwih siap. Hak, iku umatem nyekel Ka'bah minyakan kok ora bayar dam. Supaya yakin jenengan apikan. Timbang dadani wong iki wangel. Lho, wong kangen nyekel kok ora oleh. Misale takoki ngono pusing. Kangen nyekel kok ora oleh. Tapi ini ku minyakan, belah aku ora roh, ah merambok kandhani, malah panjang kan. Ah, satok meneng ae. Satok meneng ae ngrayu Pangeran wis. Kula bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan ngaji kadang oleh hiburan, kadang macam. Atau ngerayu Pangeran. Gusti, maklumi pun zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek Pangeran. Luwih rileks. Mulai ada ulama namanya Sufyan Ats-Tsauri ditanya, "فوالله ما وددت أن والدي حاسباني." Saya tidak suka andaikan orang tua saya nanti yang menghisab saya. Kenapa? Wong tua aku cek kadang ngamuk be aku. Tapi tak dihisab Pangeran oke. Okay. Pangeran itu أرحم, lebih kasih sayang. Saya ini termasuk orang dekat Allah baru kayak Imanul Arab. Saya itu sering baca hadis dan saya yang tiru itu Imanul Arab, iman yang Gunung Kidul, wong Jogja, wong Madura, pokoknya Imanul Arab. Karena lebih vulgar, lebih ngawur. Dan ngawurnya ini nak ikhlas, itu Pangeran tertarik. Tapi ikhlas lho syaratnya. Syaratnya apa? Ono wong desa iku takok Kanjeng Nabi ngene, iki kena mbok tiru kan, tak ijazah wis. Khusus wong keriting. Kira keriting, takok sing keriting. Pokoknya ijazah ini legal untuk yang keriting, yang enggak keriting minta yang keriting. Ojo langsung aku muter sing keriting. Ya Rasulullah, nanti yang ngisap saya itu siapa? Yang ngisap, yang menghisap amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi ku kaget. Kok saya kok baguslah Gusti gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetap dikei mangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetap urip, padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya bagus lah Gusti Nabi kalau yang hisap Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah, itu logik gitu. Itu cara pokoknya caranya seneng Pangeran sawur-awuran tapi ya bagus lah. Dia pernah tanya lagi, "Ya Rasulullah, apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa?" "Ya pernah," kata Nabi. Tapi tidak usah kamu angen-angen itu. Terus kata wong desa tadi, "لن نعدم من رب يضحك خيرا." Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak. Sing ra iso sing ra kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkara mau bagus lah kalau ngisap Allah. Kenapa? Jadi kenangan Allah sama saya selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngerasa wong desa ya mangan, jadi meripat loro, ya irung, ya pokoknya dene gampang syukur. Wong aku ora iso gawe mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho, oleh iman kurang ajar. Imane wong kota iku kadang saya dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kayak kowe ini syukur ngenteni kreditem lunas kan keribetan. Wong desa gak. Kenapa kamu mengatakan Allah baik? Ya Rasulullah, aku ora tau kepengen di mripat ya dikai di mripat. Ora kepengen di tangan ya dikai. Selama ini baik-baik saja. Jadi dia ngukur peparing mripat, tangan, ora jabatan gak? Cocok kok ambek imane wong bedui-bedui ini. Tangan kan ngaku kadung duwe. Mripat yo kadung. Dibang bayangno dadi menteri kan repot. Bayangno ngalim mungkin tambah repot meneh ngono. Jadi apa ya? Makanya Rasulullah itu kadang suka sama wong desa. Wong desa itu. Nah, di sini ini kadang Nabi ngendikan أكثر أهل الجنة البله, akeh-akeh penduduk swarga iku البله wong goblok-goblok. Wong goblok luwih gampang syukur. Nah, jare Mbah Mun kalau cek sing dinten. Aku kadang yo iri ambek wong goblok. Tahu Mbah Mun zaman masih kiai anyaran. Itu rombongan wali. Ning tanjakan bisa macet. Iku Mbah Mun karena orang pengalaman wedi nak rime blong piye. Iku wong desa tenang pas macet di handrem itu tenang. Sing mangan jajan teman jajan santai. Kita kok bablas kok santai iki nak gludung piye. Pun dipikir super banget. Jare Mbah Mun, kok enak dadi wong apa? Goblok. Kulo kadang ngiri kowe mau. Dekne ngrakuti Ka'bah, kangen Ka'bah. Kangen mbek Ka'bah. Aku sing kepikiran. Iki kena minyak terhukumi piye? Kan enak sing dadi wong goblok. Ada ngiri ya, tapi tetep aku mau tetep goblok tetep. Mau aku tetep mau dadi wong goblok mau. Cuma iki cerita irine lho napa? Urip kok penake ngono. Sesuk tak takok ya. Lah kowe mikir Mbah mlebu swarga ta? Lho kan dipikir jenengan nek Gus jenengan kiai ini. Matekno wong. Mulane aku di umat kowe yo mikir. Jangan-jangan kowe swargamu ape anut aku. Matekno wong tenan. Dadi wong goblok ku penak uripe ku. Ora duwe dhuwit proposal loro, nek loro kode BPJS kan. Orang untuk sumbangan daftarkan diri sebagai orang miskin. Ben kono dipikir menteri keuangan, pokoknya ra melarat, wis melarat-melaratno dhewe kondo. Enak di dadi wong goblok wong pinter. Coba wong goblok sak Indonesia ku dipikir pakar-pakar sing dokter. Saiki wong mikir mbek sing dipikir enak ndi? Ayo jawab. Wono ruwapet tenanan, ngentas kemis. Sing melarat sewantai ngopi rokokan. Santai. Aku kadang giri bego ya. Bapak iku angger bapak aku subuh kan ngaji nyemak bocah-bocah. Ben mlaku ben bapak. Delok wong lan awam ning warung-warung seneng. Wong kok enake ngono. Marung pantes, rokokan pantes, utang yo pantes. Ngene kiai utang ra pantes, rokokan ning warung ra pantes. Mulane berbahagialah para orang bodoh ya dadi seneng kula kadang ya Allah. Lah iku nunjukno pangeran, rahmate ku jembar. Sing alim ya untuk nikmat alim, sing bodoh ya untuk nikmat. Bodoh ya sing kena sing bojone elek mau aku enggak. Bojone elek ora wong ayu jen ngenes nane. Cuma ki aja GR ngenes dhewe bojomu luwih ngenes di bojo kowe. Lah iku sesama ngenes ora usah saling kritik. Nampa kodok kodar napa? Nampa napa? Kodok kodar. Ya pokoke kula suwun pokoke urip ning donya sing seneng. Nek iso seneng peksa seneng. Mergo seneng sifate para wali ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzan. Para wali itu sifat dasarnya enggak pernah rasa takut, rasa susah. Mergo susah itu tetep nak mbok terus-terusno iku dadi ra rido mbek kodok. Kula nggih sebagai manusia kadang nggih susah. Kadang nyuwun sewu ya kadang pas ibu gerah, saya sendiri kadang kurang sehat macam-macam. Tapi aku reling ibu gerah berarti gerah aku nambahi ilangi dosa. Nambahi aku hormat ngerumat. Ngerumat ya ibadah, sing lara ya ibadah. Wis angger ngono seneng wis. Kayak aku ngrumat kowe kuwi mangkel asline. Tak ulang mulai 2000 piro kok perkembangannya yo ngene-ngene wae wong kula. Kula mulang mulai piro? 2005. Coba perkembangannya piye? Saya iki lho seksine santri awal iki. Apa terus cobaan dadi kiai kan yo ora. Kowe ora perubahane Mustofa Barokan kan. Tak takok-takokno iku ya tetep ae. Kowe terus dadi khotib gak lho? Gak ono ya, gak ono perkembangan. Cara nuruti sebagai guru mangkel. Maksudku aku yang pengen krungu kabar Mustafa dadi mubalig kondang, taruhin, atau tadukun kondang kan ya ora krungu kabar. Ya wis ngene-ngene wae. Tapi menawa barokah didikan ikhlas sehingga ora pendek karir. Ya tapi jenenge kiai sati gede seneng ya. Ora jek urip seneng. Ngono ae ora usah ngenteni alim gemen kecewa. Boy latih seneng latih. Saya pernah baca kitab dan itu tak kenang betul. Adat yang dibikin Allah pasti lebih baik dari bayangan Anda. Terus ning kitab itu contohnya ini. Umumnya orang kalau kaya kan temannya banyak. Ketika miskin teman-temannya itu menghilang atau menghindar. Itu kata kitab itu tuh bagus. Adat begitu itu bagus. Allah bikin adat itu tuh berkah. Coba kalau kamu temannya orang kaya-kaya, ketika kamu miskin teman kamu tetap dolan. Pas iku kowe becak, pas iku kowe buruh ning wong. Kayak apa malunya kita? Jadi tontonan teman-teman kita yang dulu kah? Ya. Barokahnya Allah bikin adat nak kita melarat ora ditiliki, pas melarat wis ora ono sing roh. Lho malu lho melarat dadi delok-delokan. Ayo kowe dhisik sugih tumpakan Ferrari, geng Lamborghini atau geng Mercy, mbok geng Alphard. Bareng ngono kowe melarat buruh wong, disentak-sentak mbek majikanmu, ditiliki kancamu dhisik. Isin gak? Ayo milih ditiliki atau ora ayo? Milih ora kan? Artinya Allah bikin adat nak melarat ditinggal temannya itu bagus. Nikmati wae. Selama ini orang kan gerutu, wah aku melarat konco lali, apik lali ngono lho. Dong tuh. Artinya Allah kalau bikin adat tuh nikmati wae. Isin lho kan. Isin lho melarat kudu aduh. Ya milih digedol-dolan apa ora? Milih ndak kan? Lah milih ndak terus Allah bikin adat lalah kanca-kanca kita zaman sugih lali. Bisa anggap iku barokah. Tapi wong kadang kan gak terima. Padahal Allah bikin adat itu dikira-kira. Tetap apa yang jadi sunnatullah itu yang terbaik. Yang terbaik.